Ya teh. Bojone ana ra? Ora ana. Oh ya syukur. Anteng ki anak wedok nek iki. Sugeng dalu, Pak De. Sugeng dalu, Nduk. Kok ya nyelat ndek. Nyelat dhuwur kula pun mimik susu. Tegese wau mau rak ning dhuwur kene mbahasan medhe nyelat ndek. Ya teng ya. Kowe ki ngopo ya? Ngopo nangene? Ayo bocah aku sekarang. Bocah kok sik-sik tan. Nah wis dingene wae. Nggih, mari pun Pak De. Ha iki no pamundutan saka Pak Katir ki DPRD provinsi. Yo ngersake Caping Gunung. Ki mau Pak Haji Rianto yo ngersake Caping Gunung. Pirang-pirang sing ngersake Caping Gunung. Ki dengaren Pak Ratno kok ora ngersake Caping Gunung. Biasane Pak Ratno ki ngersake Caping Gunung. Yo. Ki saka Perang Wedanan lho. Oh saka Pak Camat Bangun Tampan, Pak Fauzan Caping Gunung. Ketok nek saka Pak Camat iki ketok. Kertas e ombo. Cetak. Cetak ta? Cetak. Yo nggo kowe. Kan tiga. Hah? Kan tiga. Walah sisan ya nak. Engko dom rupade. Nggih, mengke dom kalih Mbah Siono. Mbah Siono ora satok dumi wong dhek ya ora ngapa-ngapa dhek ora iso nembang. Ora iso nembang ki. Dadi nang kene kok kon ganyi tok. Ya ora salah ati. Mboten Mas, mboten yo. Telu berarti ya 300. Iki 100 tambahi 200. Duit ki ora penting. Ora penting, nyo. Sik penting iso nggo nyukupi. Nah, wis. Nembang sing apik. Nah, kek-kek ngono wae, heeh. Aja dijupuk ya, Mbah. Ora, aku kira aku lino njupuk kon nyeler tok wis. Caping Gunung arep model kene apa Madura sakarmu? Manut jenengan Pak De. Ya Madura sing Madura nggih. Apa Madura wah. Jos apane? Ya. Ya. Nah, ah. Sa ngapa kok bas dong ora wah bingung ko ya baper iki. Seneng kok nek Mbah Madura iki nganggo sayang. Nak wedok gitu ya. Nggih Mbah. Mon amamatje. Jenur kuning kowe kon keruk janur kowe eh kon keruk iya aku ya sok keruk kok ngeruk napa janur janur nek dikeruk pripun eh dadi kuning mbah mbah napa napa becah kok le lincah ra. Ana uget-uget ponjo. Mboten kok. Lah kok ngisor kok. Heeh risi ya, Nak. Nggih, rada risi niki. Thank you.
artinya kembang bae. Nah, ya terus bu. Yuk, Mbak Melu. Gatel ya, Mbak. Gatel ya. Kok gocoki konoan terus? Risih. Kukur enteng. Tak kukurke ya, Mbak. Tak kukurke ya, Mbak. Wis nek engko tak kosokne glubu. Allah. Tiga ya kaya ana garengpung. Napa? Garengpung. Garengpung napa? Kuwi kewan sing iso mabur. Kewane anteng ora usil. Kuwi jenenge garengpung. Ayo nduk. Cara kono ya nek. Jenengan sikatan mboten ya, Mbak? Ayo sikatan. Niku tasik wonten sing nyelempit. Oh, sate. Waduh, gayane sate. Sate ning sak weduse wuwur. Ora kok enak abang-abang. Sate sak weduse kok ora mancar raimu. Hah? Sikile ning jaba. Iku lho Mbah, ireng. Ilangke no. Lah gila kula. Eh. Aku we gila kok no. Saya yaene iki gila banget aku. Iya. Ini panas ojan lengaling sayang. Tapi sinden kok ya teliti men untu barang ya disawang. Aku terus semelang. Mula apa-apa tak rapeti. Soale merenges terus, Pak De. Oh, iya. Kok rumah sak kok ora garing? Paling wi anune garing, gadule garing. Dadi angel dilaku. Iki malah kecampuran curek. Teliti tenan ki. Iya. Ya sengara abang omongane lombok ijo kok metu abang ki kepiye. Ah mateng nang jero kok. Ayo ya. Len anake nang jero. Ya. Berarti kesuwen iku ya. Ayo. Lah misoa? Oh ya. Mi. Yo kan yo bareng yo ji ro ji yo. Misoa. Ya wagu. Dora tau nyayang bojone iku. Wagu. Sayang. Kaya jaluki blonjo sayang.
Madang. Madang kok piye? Ya ono pir. Wah. Make bineka. Kek binek laben lake. Lake apa mbah? Lake. Lake itu lelaki. Nek ten Madura lelaki, nek ten Yogja nopo? Lanang. Tenane. Mripate jenengan lho ngapusi. Mripat kok ngapusi po saka plastik po? Ajake saka plastik ngapusi. Lah kuwi mripat tenan ya, Cek. Mripat tenan e. Ora kelihatan kayaknya. Ora ngerti lirik aku. Tahu nglirik Mahra Bali e mripat. Mbah. Ya, terus. Hinomane sangsong ya. Sangsaya dalu, heeh. Sangsaya dalu. Malah ngopo e? Wong urung nyanyi kok elok terus, Nok. Inumenason barese. Gak panggung akeh pire. Ayo ben iki ciri khase. Wis ciri khase dhewe-dhewe kok. Ciri khas kula ngeten iki jenenge. Iya. Wis ngene iki sampek. Nah aku sok ngono. Ayo, Nduk. Iya. Ayo, Mas. Kecaman pecah. Oh,
ya iso mandek kabeh ya. Iso. Karo dikencengke kanggo rara karuan kan. Apane sing dikencengke? Sabuke lah. Pika lho Pak melorot susune. Ancen nanti iki pancen ya cah lugu ya. Ya cah lugu ra apa. Wis jenenge kok ya. Sampun dereng, Bu. Wes. Ya. Yeah. Syukur bisa. Sih, kowe tak omongi. Kowe iki ana lowongan, Mbak. Kowe nek pas prei kae luwung melu aku. Ten Budi nyandang wedok gabung neng kono kae. Seneng kula. Seneng lho. Susah lek sesek lho, Mas. Dadi men rada gayung meneh. Iya. Tak medhune, Mas. Sayu to. Iya. Iki mengko ya ana sumbang lagu Mas Fajar iki tunanetra. Iya. Men nyedak neng panggung sih karo diselani ana panyunan podang kuning iki. Ya. Podang kuning. Yo Mbak Agnes, yo diaturake mengko. Alon. Neng nek Mas Fajar adu-adu le lenggah ndak le ngenteni suwe banget. Yo. Soale sok wis nuwun sewu tunanetra dadak liwat nggon penonton kan suwe banget malah iso ngidak sirahe penonton malah. Ya sing sabar. Punten niku mawon sih. Nggih, pengriku riyin Mas Fajar. Yo, monggo diaturake. Saiki Mbak Agnes iki pamundutan podang kuning. Yo. Saking Pak Ratno. Saka Pak Ratno nya, nek arep tak tampani amplope urung tak kapak-kapakke. Dina kuwi sisan bangane grenengan. Mboten nek kula iki yo. Ayo gek dicupu. Saniki. Amang kok kesiki anakku. Nggih pendet ke, Mbak. Wis kono. Gayane. Pengen mboten jenengan. Ora. Aku duwene ora podhang kuning kok rempret to. Napa nggih? Cilik nggih berarti. Ah, cilik kae wis ngoceh kepiye. Ngoceh apa jare wis ora iso ngoceh kok. Mengko ya mrit kesukan lengo kae telek-telek. Lah iki to mundak gedhe, Mas. Apa? Ngomong ke soal lo ngomong kok bisa? Hah? Kok bisa kemudah gede? Lentur lo mpercaya lo Mas. Ayo udah doang ngantong bengi-bengi kok dora ya aduh mbah eh? Saat ngerasa kudumbu kok ndak konangan kenapa nih? Mpercaya ora terus kayak harus ke biaya ini bocah kok lo sakit cilik-cilik iya diaturake podang kuning iya yeah. Mengko ora serontor apa ta? Ora wong mengalih jenengan kan cilik-cilik lah Mbak Tatin niku gedhe lah mulo kado Tatin gedhe mengko sabar mengko ora yo kempes dhewe nah pone Tatin oke okay. Nguar dicuruk. Yo. Wis lenggah kono sik Mas Fajar. Ya. Oh, niku ya. Laru le madhep. Yo. Napa? Cah saiki ki untuke dibetreki. Ben mboten ucul. Ha iya, ben rengket. Ya. Ya. Nadyan wujud temong peksi neno-neno hakawitaline
Halos manis tur merati kecilik suarane ya wis apik saya saiki wis gedhe jan saya ngungkung nyumlik neng metune seru. Napa? Apa kowe nyumlik kok metune seru iki? Iki lho, Mas. Heeh. Mulutne itu lho. Tutuke cang anu. Lambine iki cilik. Ning metune seru. Yes. Kayak king cobra ya. Ayo, Dik. Waso. Dangku Pak Katir yang ngersake bajing loncat mengko Mas. Heh? Bajing loncat apa? Iya, mumpung ana sindene, sindene engko nembang bajing loncat, bajinge kowe. Bener, ora si dompret. Ibu bunga ingatiku nyanding nyanding bisa Thank you.
amplope ndak keri ora yo. Bener nggih, Pak. Heeh, wis. Yo. Ayo kene Mas Jafar, Mas Fajar. Yo, wali. Mas Fajar. Ha, iki arep tunane tren ning suarane. Suarane iki niki. Ha. Iki nggih kula niki. Nggih, Mas Riono kayak imek. Nggih, Mas Fajar. Sampean kok yo ado-ado saka Klaten tekan kene to, Mas? Nggih, menika kelulusan gadah sederek wonten ing Biyungan mriku. Oh, gadah sederek teng Biyungan nggih nggih. Saniki ajeng nembang labu apa sampean? Pelok nggih, Pak. Napa? Pelok 6. Pelok. Pelok 6? Nggih. Oh, iso ngarani to kowe rajigos kowe. Aku ngarani ra ditokke. Ora ditokke piye? Ha nenge kur kuwi rasa ngarani ngono wis. Oh, iya. Yeah, Mas Fajar. Napa Mas Fajar? Ini dikancani kali presiden ya, Pak. Napa? Dikancani kali presiden ya. Oh, ayo okay. Sampean niku aleman yo ora weruh kok dadah. Lho ora weruh niku, ora weruh niku rak mripate. Nggih. Oh, liyane weruh. Wah, nggih. Wah, nggih. Kowe kalah kendel kowe karo kok ngene. Ha iya. Aku ora wani aku. Ha iya. Pun milih sing pundi? Sapa, Mas? Nunjuk sing pundi? Sampeyan mesti sapal, sampeyan mesti kerep nonton ning nggon. Eh, mboten ding. Mirengke. Heeh. Pundi? Pak Seno. Lah pripun? Hanya kemarin pun disampaikan, Pak. Napa ta? Sing WA kemarin. WA sing pundi? Yang kemarin itu. Bapak basa Jawa mawon sawu kanen. Ing kata wingi niku to, Pak. Lah kula lali kok ya WA saking akeh kok wiyane. Yang kemarin udah laku, iya. Nggih, dikancani Mbak sapa? Nggih. Ayo. Mbak Elisa? Mbak Elisa ora ono. Mula tak tawake. Mbok iki yo ngapusi kowe, kowe ngudulanan wong ora weruh dosa. Lah nek ra ono tenan kok. Nggih. Sapa? Yo yo sapa milih, Mas? Sabar. Oh. Lah niki bingung ya sing. Mrih ora peten apa-apa. Oh, sampean ngarani sapa-sapa ya ora iso nyawange kok dadak bingung. Pon milih. Nanti ngulu idu. Kula pilihke mawon nek bingung. Eh, mboten. Mbok. Kok tak milih dhewe mawon. Oh, nggih. Sapa Mbak Ika? Sapa Mbak Tatin, Mbak Tatin mawon. Lah tenan. Aku wis ngerti. Kok dadak ragu-ragu. Ayo Tin, kancani Tin. Ya kok iku ragu-ragu lho, Mbah. Eh, Mbah napa Pak Den iki? Hah? Om Fred ngono kan. Nek sempatan iki Om ya wagu to, Mbah? Ha nggih, nggih Mbah Om ngono. Mas Mas Fajar. Nggih. Sampeyan kok iso ngarani niku sampeyan mbayangke Tatin kaya napa? Kok mboten sambayang. Pripun? Ayo kudu bloko lho. Kedua mang. Aja digetak-getak, Tin. Kawani milih aku ngopo? Alasane apa? Mudhar ora kowe. Wis tak tinggal ngombe wae iki. Eh, ngopo lho ya melu ngadekno? Dimimikke piye? Deke ngelak tenan lho dina cocok. Tak ombekke. Piye sih kuwi arep ombekke kuwi? Aku kuwi anggere weruh Tatin kok ngelak wae. Lah kuwi arep dombeni Tatin kok emoh. Piye tak ombeni apa piye? Hah? Arep mi. Anu wae langsung dhewe aku. Langsung dhewe. Dhewe piye? Yeah, pripun Mas Fajar? Nggih, Mbak. Kok milih kula alesane nopo? Soalnya Mbak Tatin itu sinden favorit saya. Waduh. Waduh. Bisa. Karena ya suaranya juga kenapa? Bagus. Bagus. Saiki kula mas sampean mau tak takoni durung wangsulan. Pripun, Pak? Sampean kok milih Tatin iku mlebu bayangke Tatin kaya napa? Kaya napa? Jujur mawon mboten napa-napa, bebas sing ngene iki. Pripun? Napa lemu, napa kuru? Meneng apa penonton iki meneng wae. Ben Mas Fajar sing ngomong kok syaraté ora oleh didumuk. Aja ngene dumuke kleru. Ku mah tekan dindi mah bahaya. Lah iya no. Iki lho, lek nyekel meke nganti dredeg lho pisan. Ampun dredeg nggih. Lah dredeg nahan sing siji e. Nahan apa ta? Iki kabel iki lho. Nahan kabel iki ndak kecer mike. Ketake ya urung buyuten to, Mas? Urung. Dereng. Eh, ki omong. Karena nggih menurut
bayangan kula nggih Mbak Tati niku nggih. Biayane nggih. Sik. Oh, dibedhek mboten sida, Pak. Lemu ngoten nggih. Nggih, lemu, semok ngoten. Ra sida engko getun. Lho, Mbak. Halo, piye, Mas? Piye mau diteruske siki? Lemu gye, terus apa meneh? Lemu tapi nun saya Mbak Tati menika mempunyai napa nggih suatu akhlak yang mulia. Amin. Kok tekan kono to, Mas? Ya wis sak karepe kok. Mbok omong bentuke wae rasa tekan akhlak-akhlak. Ya bentuke nggih tetep lemu. Terus? Terus ya gimana? Ya gimana? Maunya Mas Fajar bagaimana? Mau karora, maunya ya bubuk saja. Bobok ta? Entuk ora apa-apa ora masalah. Ora apa-apa. Ning saka kene ora kena dituntun. Ayo. Tekan kamar. Tekan kamarku ora kena dituntun mlaku dhewe. Modal ora, kowe ora ngelikar ning sumur. Oh, marah weruh. Mas weruh liyane bahaya. Nggih. Monggo Mas Fajar ngaturke digandrung ditutuhi suaramu Mbak Tatin. Ya. Bawa-bawanipun dandang kula Pak menika kagem pepenget kagem sedaya kagem kula lan sedaya masyarakat sedaya umat ingkang ngrasuk agami Islam lan agami liyan. Nggih napa nggih yes. Nggih dawaken wuyung nggih Pak. Oh nggih dawaken wuyung ya nggih. Wasitoti ora e. Aku jujur kok. Isaku kon ngrungokke wae pales kok aku. Lah kowe isane ngopo lho? Ayo mimik kowe mah. Eno. Aku isane dhewe-dhewe kok. Joget ya joget. Ayo Mas. Saking prawinase. Ana ngeling ana yen urip ing donya. Ha, iki piyai tunane trahi suarane kaya ngene. Kae sing dene kono sing. Hei, hei. Maju tak kon nembang. Ayo. Ya wis dapukane dhewe-dhewe kok. Mesti dene kon. Woh, gak nembang. Ah, iya. Akon. Kon nyetrum kaki we gemang kok nyetel-nyetel. Ayo Mbak Mas Fajar. Ya Mas Fajar ya Mas. Bebasan mong mampir ngombe nanonelo salat kang limang waktu kutu tansa dipun lampahi lela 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 iku cakak agomo bakar tikang kok ya ada suara pitik neng kono aku gak ada sing nyolong. Oh kandang toh. Kandang pitik Mas. Hati-hati, hati-hati, dirapeti, dirapeti. Luhur. Lelo lelo. Ngetoh kentu minta mungkar. Yakti hurep manggio tentrem lahir batin neno neno neno
apa? Nang tirokke swara cengkok kula niki 500.000, Mas. Nah, kayak kemarin. Iya, ya. Eno neno eno. Ano. Yo, siji, loro, telu, papat, limo. Monggo. Bejondonya akhirat. Nah, enggak, tampani enggak. Wah, bener kok ya. Mereka, mereka terus lurus, lurus. Ah, hop, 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 hop. Orang ngapur kok ya. Mbok ya ngejak kula. Aku ki ora njaluk. Konjur nyeluk niki tangane mang maju. Konjur bareng kon terus konjur digaspol. Iya. Pak Siana ya ora gelem ngeterke lho. Iki ki tak tak terke semlang nek dibagi. Ya ora ta ya. Pun niki mawon. Niki ngidak kabel kula. Nggih. Men tidak wae nek mung kabel Siana iki. Ampun saya. Ngopo? Iya. Ya, didawake napa Mas Fajar? Puyung. Puyung. Nggih, sing nyekar Mbak Tati napa sampean? Paron. Paron. Paron ya oleh paron no. 200. Lah, kowe kira ya kebangetan to, Din. Lah piye? Kowe kira usahane nyengkok. Neno-neno, dupae 500 kok ming nembang kok paron. Kowe engko tak kei dhewe, slawe. Selawe ya ming tak baris no. Saru. Sabaris. Ah ora selawe iki wis ngisini-sini kowe iki. Selawe iki nek pijet wis urut barang. Wah, bonusi karo lengo mambu. Yo, mangga Mas Fajar. Nggih. Larane lara. Neng pendopo ngrungokke lagam udute nganggo kipa. Kipa apa pripun? Wah, ana. Sebesengan tenan. Kok dawa men to, Pak? Elah ten. Piye? Cilik ning dawa kuwi. Oh, gading nek kuwi. Ha iso. Ning mpring. Mpring dengkulmu mlacat kuwi. Mbah, Mbah Siono. Iki nggo tuku sirahmu entuk loro. Mbah Siono. Mas Siono lho dalem-dalem. Sik tak aku ditimbali karo Mas. Bumbume nggih, Pak. Bumbume nek piye kados Pak Siono niku piantune napa nggih lembah mana? Oh nggih. Nggih, tur dasare nggih piantune nyahnyo. Nggih. Sak sok sok ho sok ora, ngoten ta? Nggih, terus piyane gedhe gagah dhuwur cilik. Kok gedhe gagah dhuwur cilik niku pripun? Ha nggih. Nggih gedhe nggih gagah bedekso. Anjir. Terus saged napa nggih motivasi napa nggih para muda kang remen sak menika remen ringgit sak menika remen karawitan nggih matur suwun Mas Fajar. Saya juga berterima kasih pada seluruh
streaming yeah. Yang tidak segan-segan untuk melihat video-video yang ada di YouTube yeah. Dan video saya. Dan terima kasih matur suwun kagem Pak Lik kula, Pak Lik Mes Sugianto, Tetesan Bulik ingkang lenggah wonten Piyungan, ingkang napa nggih sangat memotivasi kula. Nggih. Awit alit ngantos tumugi sak menika, Pak. Nggih. Wah, sampean niku piyane pinter. Karo Pak Lik barang ora lali mok. Aku do ngerti ngono. Waduh. Waduh. Oh, Mas. Kaya Pak Timbul. Klunyur. Ayo iki dagelan simulat iki ngono kuwi. Karo semuan mati kok ajeh ngono kae. Sampai ngeten Pak Seno. Nggih. Pak Lik kula, Bu Lik kula niku berkorban napa nggih arta buat membelikan alat musik keyboard. Oh. Niku hanya demi saya supaya bisa saya tuh berkembang, tidak hanya saya tuh cuman nganggur di rumah. Ah, dengan begitu sampean nampun sampai putus asa. Sampean harus terus berusaha belajar keyboard sik pinter. Sesuk nek sampean iso golek duit saka keyboard niku, syukur bae sampean iso ngundurke artane Pak Le. Nggih ta? Niku jenenge imbang. Ngoten niku mboten kok ditukoki keyboard sampean terus males-malesan ming tarane na na. Ayo wis malah. Kaya wong tawa susu. Nggih. Juga buat adik-adik saya barangkali ini streaming kru saya Sofi Entertainment. Oh iya. Wah kok mereknya kok kaya pembalut Sofi Entertainment. Mboten. Itu adalah kru yang menemani dari kecil. Nggih. Sampai Sophie. Sekarang nggih Sofi Entertainment. Ha tadi Sofi ta namamu? Tuh. Waduh. Kepo. Monggo lajeng ki Mas. Lajeng ki. Nenang dodoku
Matur suwun Mas Fajar. Nggih. Nggih, sami-sami. Ayo. Kula terke nambah pripun? Nggih. Kok arep mlaku dhewe? Diterke apa ora? Manut. Ya manut ya meneng wae aja obah sik. Mantap. Wes sik. Lho kok kok dadi kowe sing ngenterke iki piye ta? Kula e, Mas. Waduh, kapusan aku. Wah. Tangane rak ketok to, tangane sing ana ngapal-ngapal kaya ngoten kok. Niki cah cerdas ngapal. Tak terke nggih. Sing dicekeli kene apa kene? Manut. Iki kok meh monat manut ngake tenan iki. Ora arek apa ya wedi ya. Kulo to yo kowe. Jengat-jengit. Kene ya, kene ya. Wis diterketi. Sampisan kowe dadi among tamu. Belok kiri, kiri-kiri-kiri-kiri, terus lurus. Nah, kiri-kiri nek lurus-lurus, Tin. Eh? Aja wola-wali. Iki. Mingke kok digowo iki piye? Sabar to, Tin. Matur nuwun nggih Mas Fajar, ngatos-atos nggih. Mengki aja ngimpi aku lho ya. Ngimpi? Ngimpake sapa? Mbok yo ora apa-apa ngimpi bene kok.